Oke, persiapan hari raya. Pasar apa iki saiki ya? Jumat. Mari. Pasar Tirtamulya Jumat manis. Kasane sing bekel roti. Bekel pakaian rame-rame ya. Tumpuk undung. Sakonnya sirup-sirupnya Bu Ari iya kayak Bumai lagi sibuk Yang Dewi ya Allah tetap nemu ya Allah tenang di Wi sehat ya Pak alhamdulillah kabarnya masih pokoknya kok gede oh ibu ngapus ya oke ngapus setengah jari iya aku mana ngerti tak sesuatu gitu Pak iya rang oh bakso roti ayu sing tuku ya kemayu peran pengganti ke balik mul Bu Warohnya libur oke Pak Wahyu ini kombet buah ini warna-warna ada Pokemon Cang Fedri nanas melon apa ini apa jenenge semangka jeruk lem ngono sawur maneh pendatang baru tumul sugeng Pak Ending mae aira yo tak foto kok mumpung bodo ra pasare arep bodo nah orang moto ki video Kak oke nah barang di foto mak saya ini jenenge mak saya ini artise nah ngono ya terima kasih ya merasakan klenong jalan-jalan pasar Tirtamulya dodol pakaian yo kopi kentang yo mlayu kuwi sing dodol yo kentang yo pakaian yo tas komplit jerit lah Masya Allah kayak ngerti edan ngene ngamari pakaian sing didodol sugeng siang Mbah Mes dari Sekunir iya tapi pasar kas anget dah anget alhamdulillah anget maksudnya laris itu Mbak Nur ya jualannya apa pindang pindang wis kira situ alhamdulillah iya nah Mas bikin ya lekas mudah pakaiannya iya Mbak Nur sembarang ini apa kabeh. Oke, terima kasih Mas Abidin. Moga laris. Bu Aya, ini dia Bu Aya. Penunggu setia atau seniornya pasar Kambang, pasar Tirtamulya. Kita tua tolong senior. Tapi imut loh. Iya dapat, terima kasih. Oke.
Simbah. Simbah juga piye lekas anget dah. Anget alhamdulillah, lekas panasen sarene malahan. Ini Bu Latifah juga wis klarisen kae biasa Bu. Saya ibunya Bu. Nggih. Nyusui. Iya, 1 2 3. Iya, terima kasih. Moga laris. Iya. Nah, itu Ibu Sarmini yang gagal bumbon. Ini dodol iwak kok dhewe iki ngiwake Bagas nanti Bagas. Ibu Sri Wahyuni, oh iya. Itu Bu Mes, tempenya wis gerek sithik. Tahune kari sithik yo. Untuk pasare mendekati hari raya. Hari Kamis. Jumat manis. Kok sing duwe iwak weruh. Baik, waduh ya apa ngono. Loh, sampean dodok kenang. Alhamdulillah sehat. Nah, wis nang kulon dhisik. Wis kelong urung, Mas? Alhamdulillah. Wis kelong. Ada tribusin ya, Mas? Artis. Pinten? 1000 dhisik kene meneh rame. Nang ben 2000. Kok nyuting nyong barang? Ah iya kuwi bakul iwak lekas entek, ha. Ngene. Engko meneh mlebu nang YouTube namane rame nang YouTube iki ana Pak Rusmini. Sing pengin Facebook barang men kondang. Lah iya nek ana sing pesen pitik-pitik barang nang Bu Rusmini, daleme pundi Bu Rusmini? Surabaya. Surabaya kuwi di mana Surabaya? Selokaton ngalor. Ya wis kaya ngono kuwi pokoke lah. Saya pengin nemoni wong sing ayu ki ning pasar Kambang dong pas pasaran wis mesti ana. Tapi gasik nek awan sithik lunga karo ora bayar adus. Awan sithik kabur. Awan sithik lunga kabur karo ora bayar kartis, sedih malah. Salah bakule pas salah narik karcis. Pancen ya wis ora apa-apa tapi penolakan setia walaupun kadang ya ora kabur kasih tapi ngisuke sakne ya bayar. Kadang wong apik lagi bolong. Wae, kowe dangdong-dangdong. Ayo kok lu ngomen kok tak ditunggoni kok malah rang nek-nek. Dendeng diamuk, wah diamuk lunga. Sugeng siang, Bu. Ora apa-apa. Ayo wis apa-apa. Loh, ki udah foto. Ya. Nih. Foto. 3000 terima kasih. Punten. Ora foto nek ra video. Oh nek wis nek Ki macam berapa? Nah, terima kasih. Iya, cukup sekian dulu untuk tayangannya. Nanti sambung lagi. Terima kasih semuanya.